Jadi perkara sing paling sampeyan perlukan adalah keselamatan dunia akhirat. Ini sing kadang-kadang bukan kadang-kadang kebanyakan manusia gak mikir perkara iki. Aku lho nang kerja kerja Pak jenenge tiyang niku. Urip perlu mangan ya kudu mangan. Iya. Tapi ening sing luwih kudune timbang kuwi kabeh. Apa niku? Selamat dunia akhirat. Selamat dunia akhirat iki kanggo wong sing pengen penak. Kuwi wajib. Karena resiko nih sampeyan gak selamat, kuwi khalidan finnar wal iyadu billah, kuwi sengsara sing ora eneng enteke. Sengsara tok wis lumayan kan? Nek sengsara tok kan wis suwi ngrasakne ta. Sengsara sing gak eneng